kangge kacung sergine kedi wong sing paling ganteng. Wabil khusus kanggo nok puput sing ana ning Taiwan, nok ida sing ana ning Semarang. Bantal guling
strawberry. Yen awan sing be strawberry dadi bayangan. Nonok cantik sing duwe strawberry. Nonok cantik apa maning nopinan bengi jaga tekun sing duwe strawberry. Mas Billy, boleh joget asal aman. Mas Billy, Mas Billy, Mas Billy. Bapaknya Inara. Iya wis, ayah Inara. Ayah Inara mani. Ayah Inara. Ayah Inara. Ayah Inara. Ayah Inara. Apa A? Mama Tati. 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 Wong kempet, Mama Tati, Mama Tati. Bantal guling sindadi wong edan kempet. Senyap seni wong edan kempet tangis ning tengengi. Perasaan kedero